Sepet ning pinggir embong, kalah cepet disaut uang. Telat ngomong tresno, cintamu dikondol wong liya. Nelongso rasane, sing tak tresno ono sing duwe. Nyapo tresno tak pendem, yen wis ketun sambat kalih sinten. Mas Bagus, dalam dek Lili. sambat neng sampean oleh apa ora? Boleh. 24 jam ya. 24 jam non stop. Disimpen ning jero dodo, ungkap tresno rasane bimbang, among bantal tak sayang-sayang. Suyen tresno kowe jebul wis ono sing duwe, ora ngira lan terbayang, kalah cepet tresnomu ilang. Tresno tak terbalas rasane loro, milih wong liya. Tiwas kowe tak kowe ngimpi, mergo kependem ning ati nganti bantal tak sayang-sayang, jebul tresno dikondol ilang. Sepet ning pinggir embong, kalah cepet disaut uang. Telat ngomong tresno, cintamu dikondol wong liya. Nelongso rasane, sing tak tresno ono sing duwe. Nyapo tresno tak pendem, yen wis ketun sambat kalih sinten. Disimpen ning jero dodo, ungkap tresno rasane bimbang, among bantal tak sayang-sayang. Suyen tresno kowe jebul wis ono sing duwe, ora ngira lan terbayang, kalah cepet tresnomu ilang. Tresno tak terbalas rasane loro, mergo sing tak tresno milih wong liya. Tiwas kowe tak kowe ngimpi, mergo kependem ning ati nganti bantal tak sayang-sayang, jebul tresno dikondol ilang. Sepet ning pinggir embong, kalah cepet disaut uang. Telat ngomong tresno, cintamu dikondol wong liya. Nelongso rasane, sing tak tresno ono sing duwe. Nyapo tresno tak pendem, yen wis ketun sambat kalih sinten. Sepet ning pinggir embong, kalah cepet disaut uang. Telat ngomong tresno, cintamu dikondol wong liya. Nelongso rasane, sing tak tresno ono sing duwe. Nyapo tresno tak pendem, yen wis